Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak. Kados pundi kabaripun? Mugi tansah sehat sedaya nggih, dipunjagi kesehatanipun. Nggih, pepanggihan wonten ing dinten menika kita badhe sinau babagan cariyos pengalaman. Assalamualaikum, selamat pagi anak-anak. Ya, pada kesempatan kali ini kita akan belajar tentang cerita pengalaman. Kompetensi dasar yaitu menceritakan berbagai pengalaman dengan menggunakan bahasa Jawa sesuai dengan konteksnya. Lajeng indikator pencapaianipun, yang pertama siswa dapat menentukan jenis cerita pengalaman. Yang kedua, siswa dapat menyebutkan bab-bab apa yang harus diperhatikan ketika menceritakan pengalaman. Dan yang ketiga, siswa dapat menjelaskan unsur-unsur dalam menceritakan pengalaman. Cariyos pengalaman utawi wonten ing basa Indonesianipun cerita pengalaman atau dalam bahasa Indonesianya yaitu cerita pengalaman. Nyariyosaken pengalaman pribadi utawi pengalaman tiyang sanes kanthi ngginakaken basa krama alus utawi basa ngoko-lugu. Nyariyosaken pengalaman pribadi utawi pengalaman tiyang sanes ngengingi kadadosan-kadadosan ing wekdal tartamtu. Cariyos pengalaman punika kalebet cariyos pengalaman warna-warni kadosta pengalaman sedih, pengalaman lucu, pengalaman gegirisi, saha sedaya pengalaman ingkang boten saged dipun supekaken. Cariyos pengalaman lucu, pengalaman medeni, utawi pengalaman sedih saged kapendhet piwulang kangge kaca benggala minangka pandoming tumindak lan ing tembe wingkingipun tansaya kebak pangatos-atos. Menceritakan pengalaman pribadi atau pengalaman orang lain dengan menggunakan bahasa krama halus atau bahasa ngoko-lugu. Menceritakan pengalaman pribadi atau pengalaman orang lain mengenai kejadian-kejadian di waktu tertentu. Cerita pengalaman itu banyak ya macam-macamnya, termasuk pengalaman lucu, pengalaman sedih, pengalaman menakutkan, dan pengalaman-pengalaman yang lain yang tidak dapat dilupakan. Pengalaman lucu, pengalaman menakutkan, pengalaman sedih tadi dapat diambil pelajarannya supaya kita dalam bertindak ke depannya itu harus waspada, hati-hati begitu nih. Misal cerita pengalaman kita waktu jatuh dari sepeda. Lah, itu ke depannya kita berhati-hati dalam bersepeda. Supados anggenipun cariyos pengalaman punika sae prayogi migatosaken ing Anda punika. Supaya dalam menceritakan pengalaman itu bagus, harus memperhatikan bab-bab di bawah ini. Ingkang kaping setunggal, cariyos bab pengalaman punika tegesipun nyariyosaken pengalaman ingkang boten dipun supekaken. Cerita bab pengalaman ini dipilih cerita yang tidak dapat kamu lupakan, yang mengesankan, dan sebagainya. Lajeng kaping kalih menika ukaranipun prasaja lan cetha. Kalimatnya harus jelas. Yang ketiga, tembung-tembungipun gampil dipun mangertosi.
Kata-kata yang digunakan itu mudah untuk dipahami orang lain, dipahami yang membaca, dipahami yang mendengarkan. Lajeng ingkang kaping sekawan, lagunipun ingkang cetha lan saged milah-milahaken frasa-frasa. Frasa-frasa menika kelompok kata. Lagu yang digunakan itu harus jelas dan dapat memilih kata-katanya. Jadi harus jelas. Dados pangucapanipun boten sak tembung boko sak tembung. Pilihane tembung ingkang nesemaken. Dados dalam mengucapkan itu bukan satu kata misal. Dino iki aku. Tapi dino iki aku kepethuk bapakku ning pasar. Ora nyono-nyono. Lan sak terusipun. Lajeng pilihan tembungipun ingkang nesemaken. Pilihan tembung ingkang dipun ginakaken niku yang bagus-bagus. Dadi ingkang maca ingkang mirengaken menika remen kalian serius menika. Menarik hati nggih. Lajeng ingkang kaping gangsal anggenipun cariyos dipun kanteni solah bawa lan polatan. Polatan menika mimik raut wajah nggih. Ingkang tep kalian ingkang dipun cariyosaken. Dalam bercerita itu harus sesuai dengan apa yang ceritakan. Sedih ora malah cekikian. Semangat nggih. Kanthi semangat. Seneng lucu nggih. Misal kanthi hahaha aku ora ngira tenan. Mosok wong iki to kancaku wingi tiba ning sawah. Nganti awake kebak lumpur. Ingkang kaping 6 menika gampil dipun mangertosi topikipun cariyos. Jadi gampang dipahami topik ceritanya. Misal cerita kita tentang juara kelas, juara lomba. Nah, itu harus mudah dipahami. Lajeng ingkang kaping 7 nalika guneman pocapan kedah cetha boten gruyok, blero utawi mangu-mangu atau ragu-ragu. Kedah saged ngucapaken aksara kanthi leres, umpaminipun bedakaken aksara a, i, u, e, o, to, do. Nah, menika kedah bisa membedakan. Harus bisa membedakan aksara a, i, u, e, o itu. Ketika mengucapkan itu harus jelas, tidak ndredeg, tidak grogi, dan tidak ragu-ragu. Lajeng ingkang kaping 8 iramanipun tiyang cariyos saged minangka pandudut. Daya tarik tiyang ingkang mirengaken. Sora utawa lirih swanten dipun larasaken kalian isinipun cariyos. Cariyos kanthi tema perjuangan anggenipun matur kedah sura semangat beda kalian ngaturaken cariyos ingkang isinipun nembe nandhang kasusahan. Kacilakan mesti kedah alon lirih sareh. Iramanya ketika menceritakan itu harus mengundang daya tarik orang yang mendengarkan. Lirih bantere, keras tidaknya suara itu ditrepaken dengan isi ceritanya. Misalnya temanya perjuangan. Dalam menceritakan itu harus semangat, seru, keras. Beda dengan ketika menceritakan cerita pengalaman yang kesusahan, sedih. Itu harus alon, lirih, sesuai dengan isi ceritanya.
Lajeng ingkang kaping 9 obeng salira lan pasuryan. Pasuryan menika rai muka nggih. Kedah luwes mboten kaku. Raut mukanya itu harus luwes sesuai dengan isi cerita tersebut. Tidak kaku. Lajeng ingkang kaping 11 wirasa dipun jumbuhaken kalian isinipun cariyos. Umpaminipun muntab, gumbira, susah, kucewa, wibawa, getun lan sak panunggalanipun. Jadi rasanya itu saat bercerita itu disesuaikan dengan isi ceritanya. Misalnya ceritanya gembira, sedih, kecewa, itu sesuai nggih. Kalau sedih itu ya rasanya sedih begitu. Lajeng ingkang kaping 11 pasemon kanthi langsung. Cariyos pengalaman ngaturaken bab-bab kanthi langsung inggih punika ngaturaken satunggaling bab ingkang ngemot teges trep kalian kadadosanipun. Jadi pasemon raut muka itu secara langsung apa yang kamu ceritakan. Ya, untuk nyariosaken pengalaman kedah gadah unsur-unsur kados ing ngandhap punika. Menceritakan pengalaman harus mempunyai unsur-unsur seperti di bawah ini. Yang pertama, punapa pengalaman ingkang badhe kacariosaken? Apa pengalaman yang akan diceritakan? Misalnya pengalaman sedih, senang, takut, dan sebagainya nggih. Lajeng ingkang kaping kalih menika dalipun rikala punapa kadadosan pengalaman kala wau. Kapan pengalaman atau kejadian tersebut terjadi? Waktunya nggih. Lajeng kaping 3 menika pundi papan panggenan kadadosan pengalaman kala wau. Yang ketiga yaitu di mana tempat kejadian pengalaman tersebut. Lajeng ingkang kaping sekawan, sinten tiang-tiang utawi paraga-paraga sanes ingkang nderek mlebet ing cariyos kala wau. Siapa orang-orang atau tokoh lain selain kamu misalnya yang ikut dalam cerita pengalaman tersebut. Lalu lajeng ingkang kaping gangsal menika punapa sebab-sebabipun pengalaman wau kadadosan? Apa yang menyebabkan, apa sebab-sebab pengalaman tadi terjadi? Kan mesti ada sebabnya ya. Misalnya saya juara kelas. Lah, sebabnya karena saya rajin belajar, rajin mengerjakan tugas. Ya, begitu. Terus ingkang kaping 6 menika kados pundi pengalaman punika kadadosan? Bagaimana pengalaman itu terjadi? Jadi diceritakan. Kejadiannya diceritakan secara urut begitu ya. Apa yang mulainya sampai pertengahan dan akhir. Saking materi kala wau saged dipun pendedutan bilih cariyos pengalaman menika wonten warna-warni. Kadosta pengalaman lucu, pengalaman gegirisi, pengalaman sedih, sedaya pengalaman ingkang boten saged dipun supekaken. Jadi dapat diambil kesimpulan bahwa cerita pengalaman itu banyak macamnya, seperti pengalaman lucu, pengalaman sedih, pengalaman menakutkan, dan semua pengalaman yang tidak dapat dilupakan. Lajeng supados anggenipun cariyos pengalaman punika sae prayogi migatosaken bab-bab 11 wau nggih. Supaya dalam bercerita pengalaman itu bagus, harus memperhatikan 11 bab wau. Bab tadi yang sudah dijelaskan. Nyariosaken pengalaman kedah gadah unsur-unsur.
kados wonten ing basa Indonesia menika 5W1H. Menceritakan pengalaman harus mempunyai unsur-unsur seperti dalam bahasa Indonesianya 5W1H. Apa, di mana, kapan, bagaimana, siapa, dan mengapa. Nggih, pepanggihan wonten ing dinten menika cukup semanten. Menawi wonten pitakenan saged WA Ibu nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.